Lampune kon urip le. Oh iya. Sing numpak gajah ki wong sing ndi ra paham rupane padha karo gajah. Oh iya, ora lampune baja. Ora apa-apa. Pak Imel, tenang aja dulu ya di situ. Oke. Oke, menika Mbak Imel ingkang naik gajah pun Mbak Imel ingkang mesti saking Laladan Ngerayun. Nggih. Monggo niki dibari sing nyemak-nyemak riyen Mas Dodi nggih untuk juragan Patrojol nanti untuk supaya kedepannya rame aja nanti. Kita diberi yang nyemak-nyemak dulu. Fatmatan dulu. Segera nih, kayu pe. Oke, sepisat malih ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan, nggih, di mata kabudayan kula ingkang temen rawuh diparingi ingkang nyemak-nyemak Mas Dodi nggih. Menika tasih Patrojol tok niku. Patrojol, yang punya tamburan Jakarta Barat Lor hadir lagi pada malam ini. Untuk Pak Asih yang gemoy sekaligus pembawa lagunya Kembang Probolinggo. Pripun Mbak? Cocok yang ulung-ulung harus duduk loh. No, manut saya. Iya, cocok. Makai manggung-ulung. Ya, nggih, makai manggung-ulung nih lho, piantun-piantun nih lho cocok. Dan tentunya jenengan sing maca jenengan maca nggih. Dilanjutkan Sejuta Cinta. Pripun? Cocok napa mboten Sejuta Cinta? Cocok. Sik tak waca nih Pak, nggih panjang rungokne. Sik sabar, nggih sabar. Sejuta Cinta dilanjutkan Pak Atun lagunya Mendem Tresno. Terima kasih sebelumnya Patrojol Jakarta Barat. Iya. Monggo Mas Dodi, Patrojol yang punya juragan bakso Jakarta Barat diberi kembang Probolinggo Mas. Pripun Pak? Kembang Probolinggo? Oke. Dah kayak nyoh kono piantun nyoh. Oh iya. Ayo, nonton mundur dik. Ini bosnya dari Jakarta. Bapak Tranjol. Kira dimundur Pak ini sama kira dimundur di kalau kita.
Ih,